Napa-napa ngoten niku. Oh, ngoten nggih, tanam mriki nggih. Nggih, gagal mawon. Kalau perang niki lek enten nduk-ndukan kalau sing kita Niki kan lonton duki brangkal, Dinaya niki kentara niki terawulan. Ngoten nggih. Jadi iku damel tangki sih peluru. Niki terus lho, cerita terus niki undak-undakane botol kuna lebih bekasnya oma jarene Nggih. terus demot didodok pakai belung-belung ngoten. Oh, ngoten Kan nggih. belunge tiang kali sapi kan siji. Sik, nggih. Tiang kan lurus-lurus, nek belunge sapi kan nanten serat. ini ku krewenge napa niku atas getek-getek Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam budaya, sobat penjelajah. Selamat datang kembali di channel kami. Pada kesempatan kali ini, kita akan melakukan perjalanan yang cukup unik dan penuh misteri. Kali ini saya mencoba untuk belusukan atau menyusuri jalan setapak menuju salah satu desa yang terletak di wilayah Mojokerto. Di desa ini, ada hal yang cukup menarik perhatian kami. Ternyata, di sana terdapat warga yang masih mempertahankan tradisi pembuatan bata merah secara turun-temurun. Namun, yang membuat tempat ini menjadi pembicaraan dan penuh tanda tanya adalah lokasi pengambilan tanah atau tabah yang hingga kini masih menyimpan misteri. Konon, di area penggalian tersebut, banyak ditemukan bata-bata kuno yang berserakan di mana-mana, seolah menjadi bukti bahwa tempat ini dulunya adalah kawasan penting di masa lalu. Tak hanya itu, cerita yang beredar di kalangan warga sekitar pun tak kalah menyeramkan. Banyak yang meyakini bahwa tempat ini memiliki aura mistis dan dianggap masih angker. Benarkah demikian? Apa sebenarnya yang tersembunyi di balik tumpukan bata kuno tersebut? Yuk, kita simak perjalanannya sampai habis. Kita akan bertemu langsung di lokasi, melihat kondisi tempatnya, dan menggali informasi langsung dari warga setempat untuk mencari tahu kebenarannya. Jangan lupa, like videonya, komen pendapatmu, dan pastikan kamu sudah subscribe supaya tidak ketinggalan video-video misteri dan sejarah lainnya dari kami. Oke, langsung saja kita menuju lokasi. Pun sarapan, Pak. Tasih enggal nggih jenengan. nggih tasik kaet niki lho kan Kok niki kan gundukan ngeten sian niku. Napa dibego ta napa kok gunduk? Kerangan mboten semer. Lah kok mboten sami kali tanah lintune. Nggih, ngaten nggih niki srewet mriku kenceng niku lho. Oh, nggih niki mutu-mutu. enten niki tok sing gantong iwon pun ganteng diboto niki Nggih. Asli ngaten iki. Berarti tanahnya original asli nggih. Asli nggih. kirakan niku tasik gagal mau niki bolak-balik Gagal gagal Nggih. mawon nyawa ngene mriki niku. Mergo tasik napa nedhi awis bene sing gak ada saben. Dilarang bene. Ini tak mboten niku mundur-mundur mawon. Oh. Napa-napa ngoten niku. Oh, ngoten nggih, tanam mriki nggih. Nggih, gagal mawon. pendal Regane pun cocok, cinta mboten enten. Terus ngoten niku. Berarti niki jenengan longit, Bang nggih. Napa? Jenengan longit. Allah ya men niku. Saged saged tembus mriki ya, saged nyitake mriki ya. Padahal sak dereng-dereng kan gagal-gagal. Gagal jeblok kabeh boten. Oh, Niku nggih. jeblok kabeh ya. Nggih sing kilen sing ler barang niku Jeblok nggih. kabeh kan iki tes tunggal niki. Nggih. Kan terus desa jare wong. Ngoten nggih. Nek kene. Nggih nek ngali ngaten niki memang kaya identik dengan perkampungan, Pak. Nggih, kampung Nah, kaya teman-teman niki. Nggih, desa. sesone dipindah kene mriki temen ini Desa iki asale. Oh, ngoten nggih. Desa kuburane niki enten kuburane wonten nggih. Mriku. Tas nggih, maksudnya Boten, mboten enten. cuma siene nate. Ceritane, cerita. Oh, ngoten nggih. Gagal yen niki. Lah nggih. ceritane Sing nyita mboten wonten, sing nyita. Oh, ngoten Bu kalau nggih. perang niki lek enten nduk-ndukan kalau sing kita Oh. Yen kan lonton duki brangkal, Dinaya niki kentara niki terawulan. Ngoten nggih. Ceritane lho. niku wong tuwek biyen tasik menang Niku damel tangki sih peluru. Terus lho, ceritane dari Semarang biasa. Nggih. biyen Terus tak biyen di zaman 45. Tapi nek ngali kaya nggih masuk akal Pak. Lah niki kan lan opo tanah kok dundung-dundung ya lan opo nek gak ana fungsine. meneng niku lho dibenjati ngoten Kan ya londo duki brangkal liwat mriko. Terus nek niku nggih kajenge niku londo liwat niku di
terus asem-asem niku berubah-ubah Kali teng niku. mriki. Oh. Terus lho ceritane niku. Tentarane teng mriki nggih. Sekarang mriki rondo teng Dinoyo, markas teng Dinoyo. Nggih, nggih. Tak ceritane enten. Nggih. Nggih. Dadi nggih masuk akal nek enten unduk-undukan tanah niku sejarah kali niku wau londo niku wau. Nggih, nggih. Nggih. Niki mriko sak prono tangkis niki. Tangkis sak pengalen Dukur. niku. Niki. Niku. Niki. Niku dukure, rada dukur titik niki. Nggih, niki nggih. Mengko. Oh lah nggih, nggih. Nggih, kula nggih mikir kok lah apa tane unduk-unduk. Kok asli Lah nggih ternyata memang ke zaman siyen. Enten embong gede niku sing jurusan ten Dinoyo. Siene nggih, siene nggih. Mboten enten asli emang niku asli. Oh. Mboten enten alas. Oh, teng mriki niki nggih. Ya alas damel perang. Alas terus main unduk-unduk damel. Terus ceritane gede so niki biyen Nggih, ceritane lho, nggih, ceritane nggih. jarene. Nggih, masuk akal Pak, masuk akal. Niki asli niki mboten Nggih. nyari mboten asli. Nggih. Oh, monggo dilanjut, Bu. Nggih. Sampai telas nggih. Coba dibuat teng kantor bola niku. Nggih. Nggih, mangke generasi penerus saged ningali oh iku lho biyen bapakku, ibuku tau nyetak nduk kene nemokno iki lah ngoten nah. Jangan kuno. Pereng genten, pereng kuno-kunan itu. Tapi ra pindah sini ketemu mriki. Ngoten nggih. Nggih pindah selak. Oh nggih. Nggih, muga-muga mawon. Kalau naik bareng pas kait ta. Nek kemarin pun terasa. Nggih. Nggih, jenengan kedhereng duduk kilen blas niku. Bareng nggih. Tas Tak akan foto niku. tas ngantosaken foto. Nek cara Nggih ditelasaken jelake ajene cek. nggih. Maaf. Nggih. Kados yang bendone kok kuat sih. Nggih. Lah kula ngeten ngoten niki undak-undakane foto kunal dhek bekase oma jarene jam. Nggih, nggih. Mboten nate diketingali napa-napa Pak anan foto-foto ngoten niku Pak. Mboten tapak ngoten dipeni. Wis aja entak kono le wae. Mboten nggih. Kane gagal ya. Nggih, Mboten. mboten nggih. Mboten. Nggih. Mboten napa-napa blas. Berarti pun anjene wancine dibuka ngoten Pak nggih. Iso buka. Lho niki kan hasil gagal nih. Lah nggih. Apa? Ini tak betul wonten. Ini tak lho mundur gitu. Apa sih memang? Nek diperkirakan makam kuno niku sebelah pundi, Pak? Mboten enten. Cuma sebutan mawon nggih. Rotong sebutan tok. Hmm. Terus si adik kula niku nggih lemah didodok ngoten ya. Kan kedik ngoten niku lho. Terus demot didodok kok akeh belung-belung ngoten lho. Njero mriku. Oh, ngoten teng mriku Akeh nggih. belung nggih jerone. Ya kuburan niku. Kuburan Nggih. kok letu. Kan Nggih. belunge tiang kali sapi kan siji. Sik, nggih. Tiang kan lurus-lurus. Nek belunge sapi kan enten serate. Nggih, nggih. Nggih. Sekarang Tri. Foto Tri. Nggih. Nggih. Nggih, encene dados artis ya, Pak. Artis ya. Enggak mendoe foto-foto bolak-balik. Nggih. Bolak-balik mlebu TV ibuke. Mendoe sama telas gelas nih kompon. Nggih. Sama entek lemah. Temuan Ketok mablak. cara nemu-nemu kok mboten jenengan engkes iki ambek, Bu. Ngono nopo? Piring-piring tan Dereng enten. Oh, dereng. Oh. Oh. Apa? Satu bahasa junjung nek. Nggih, monggo, nggih nek wonten. Nggih. Lha nemu ya. Nggih, saestu, Pak. Apa niki apa tutu ekan pemain. Kayak dereng bareng ngungkel foto dereng enten. Nggih, nggih. Dereng enten. Nggih. Ini ku krewenge napa atas genteng-genteng niku wae. Nggih. Lah nggih nek Wali foto-foto niku. lah nggih cara genteng kan jelas enten griya nih lah ngoten ya, Bu. Nggih, genteng, Reweng. kreweng.